mapan wonten ing sanggar pamujan negari Ngawarta. Nuju hari Sukra kasih Prabu Puntadewa Raden Werkudara, Raden Arjuna miwah kembar. Dat manekung puja brata wonten ing sanggar pamujan. Kalenggahan mangke sampun pikantuk Sabtu hari semedi Maladining meminta nugrahaning Jawata. Labet para Pandhawa dahat mriyatosaken dhateng sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah kang Ibu Dewi Madrim ingkang nandhang bebendunging Jawata den papanaken ing Yamaniloka. Yakti kenceng tekate sang Pandhu Tanaya tanedya jugar ngenira sekung brata semedi Maladining yen to durung antuk palimarmaning Jawata. Ing jahe pepak andher para garwa para putra miwah para sentana ingkang derek misungsung tata rakit sesaji rep tidem permanem ingkang kapiyarsa amung kidung para brahmana Wasupitri sewa sugata lan para nimpuna kang samiya nyengkuyung subrataning para Pandhawa. Kocap Titiwanci sang nata kepareng jugar lenira semedi murwani bawa rasa imbal gantya lan para kadang. Dadya mangkono panglujitaning driya ingkang dereng kawedaring lisan.
tinon ning pasewakan busana maneka arna Sepak puspiteng Udyono miang manjerasaro rukma renggeng manik nara narata Opro prabanyo sumirat Opro prabanyo kang sumirat nyaring tejo kaliwaran ler ki lat sisiring dadet wimbo kekondom Winggen katiuping maruta ondo sabaran mangambar aku ngas ngebeki madyaning pasewakan tandya kadanging pun Kakang Nyai Werkudara Dimas Harjuna lan Yai Kembar Yai saktine ning wus gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening para Jawata pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim tumuli kantasna saka pasiksaning Yamaniloka. Yai ora ketang seklimah pun Kakang mundhut panemune Siadi Sena. Wah, punto aji kakangku. Gegayuhan luhur sing kaya mengkono mau pantes sineng kuyung dening kabeh para sedulur. Mula dikepiye wae nadyan taunana windanana
Aku ora bakal jugar semedi lamun to apa ingkang dadi niat tuluse Pandhawa durung diudaneni dening keparenge Jawata. Koko Prabu, nadyan Arjuna ugi mekaten. Menawi perlu kula badhe nderek sumusul wonten kayangan, menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim Kowo Prabu. Yayi pun Kakang nedha nrima ya kaya ngono iku Yayi, woing gegulang kalantipan lan bebuden ngelingono pun Kakang lan si adi iku sinebut Pandhawa, tegese Pandhu lan Hawa, persasat sarirane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki. Raga lima wujute Puntadewa, Werkudara, Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalindra ingkang wus kawentar kawicaksanane lan pambegane. Mula Pandhawa kudu bisa dadi tepa palupi. Mula Yayi aja lali welingipun Kakang, mungguh wong urip ana ing alam donya, wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyentosani mancat marang kasuwargan. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalanggengan. Lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng kang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar suka tresna marang sak pepadhanging urip. Merga ya bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung bakal bisa awuh daya kawibawan. Mula kang saka iku Yayi, rene si adi wis manteng lan tunggal tekadmu marang pun Kakang. Aja nganti kendhat meminta marang panguwasan ingkang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura kabehing dosa kaluputane lan kapapanake ing swarga langgeng. Yayi Sena. Sigra-sigra yen permana ganca, sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangkatri gumulung, katri gumulung mangrempahing wadya kurada kura reka giri ong mangkono para Pandhawa wis gumulung ing tekad manunggaling sedya nira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang Ibu Dewi Madrim pramila arsa nglajengaken mangsa semedi nanging carita bebasan nglenggahi kanyut pinangka wardu kayut wong angganten pinangka wardu wong akecoh nginangu durung abang ida dereng manjing pertala dadak sakala praptaning Jawata ing suduk pangudal-udal nenggih Sang Hyang Bathara Narada Humyang Marcapada merpati unggihaning para Pandhawa dadosaken kagiyating kalih para Pandhawa. Sa
Andra ingkang puspita kasiliring samirana mrik sekar kadung ngas kandanyo mawe hararas retnaning driya Duh pukulun jimat pepunden kula sarawuh paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun. Wah, perkencong Waruda yang pak wong Bu bolong kali cuthe sapa sing gawe? Putu Prabu ya, jeneng kita ngaturaken pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggalih ulun. Wis ulun wae tampanono Putu Prabu. Kula nuwun inggih kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripih dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah. Wah, Narada kakekku, sarawuhmu kepareng aku ngaturke bektiku lan basaku katur. Ya Werkudara. Wis ulun tampa ndadekke bombong ing tas ulun, pengestulun wae tumanduka marang jeneng kita Werkudara. Yo, tak pundi dadya jimat Pukulun. Ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah pangabekti. Ingkang wayah kembar ugi ngaturaken pangabekti Pukulun, ngaturaken pangabekti Pukulun. Ah, Janaka lan kembar wis tak tampa karya gumbiraning manah ulun. Duh Pukulun, kepareng lajeng jumadung dawuh wonten wigatos ingkang ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbanjut dhateng ingkang wayah pun punta. Kula mboten badhe sualeng kayun Pukulun. Ah, lah kita aja kadok ati kejeron penampa. Ulun miyang Marcapada iki lan jujuk ana sanggar pamujan negara Ngamarta, boya nedya paring pidana nanging persajan wae ulun iki mundhe dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita kaki Puntadewa supaya munggah ning kayangan Jonggreng Saloka. Bareng marang laku ulun ing dina iki uga. Inggih. Menawi kepareng paduka Pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek Pukulun. Wah, mengko dhisik. Narada kakekku Janur Gunung Kadikaren, guru kakekku kok nimbali barep kakangku supaya munggah ing kayangan. Ana wigati apa? Wah. Ulun iki umpamane medharke wigatine ora wurung iki mengko dadi perkara. Ning yen ora ulun wedharake kok nyatane kedadeane kaya mengkono. Werkudara. Piye? Ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasah dadak jiku Werkewuh, Mara Gage Wedarna.
Yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning kayangan, umpamane arep diparingi bebungah banjur lelabuhan apa ingkang nate ditindakake dening Punta Aji kakangku. Wah, kage Wedarna rada kakekku. Werkudara. Ngene ya, Nger. Sejatine kula niki ora sumurup ingkang saknyatane. Munggo apa wigatine dene Kaki Prabu Puntadewa ditimbali ning kayangan. Merga kula niki mau ya mung saderma nampa dawuh. Wah. Dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Ora ngerti karo wigatine. Monggo kowe mau kandha nek diwedharake bakal dadi perkara nek mbok wedharake kaya kowe ya ewuh perkewuh. Saiki rasa dadak nganggo perkewuh Kage Wedarna apa sing dadi karepe guru kakekku. Wah, Werkudara wis. Ulun kandhake ngarep yen ulun saderma mundi dawuh supaya nimbali tok. Lan ulun nadyan dewa nanging ibaratmu balang watu disawatke ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul. Wah, yen ngono ora ana bedane. Ora ana bedane dewa karo watu. Wah, lah dipadhake watu iki. Kowe dikongkon karo guru kakekku kon nimbali mbarep Punta Aji kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane, wah aja takon dosa. Wah, lah urung-urung. Ulung-urung malah wis ngancem karo dewa. Ya. Ngene ya Kresna. Satemene ulun ngerti marang kersane Adi Guru nanging ulun mboyaken mblakake marang jeneng kita. Munggo perkarane lan wigatine mboyaken diwedharke ana kene. Merga mengko Adi Guru dhewe ingkang bakal medharke. Wah, Wedarna ning kene saiki. Perlune kabeh ben ngerti. Alah iki bocah apa ya iki ya? Rembukan kok nguyah wae. Ya wis ngene persajan wae. Kaki Puntadewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputane ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Kage omongo dosane nggon ngendi? Dosane apa? Dosane ngene. Dosa lan lupute ora liya sepisan nggone Tarak Brata amati raga kena denarani manunggal cipta. Nganti lir wong marang keprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan. Nganti gawe mancing wata galogal kawah umup mawalian kaping pindho. Daksura patrape si Puntadewa merga wani mapaki derajate tataraning para dewa. Kowe Werkudara. Buktine apa? Buktine nggon ngendi? Walah. Urung paham, Yan. Urung nggon ngendi buktine? Matek jumeneng Nalendra nanging boyang nganggo makutha. Malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan para Wasupitri ingkang pus katarima subratane. Tur jiwane ya Brahmana setengah dewa. Mongko Puntadewa iku jiwane Nalendra ingkang asipat satriya. Lah, kuwi dianggep Daksura patrape. Wah, biyen-biyen ki ewu apa? Nalika Punta Aji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, kajeke dewa ingkang nyekseni. Nanging ora apa saiki ngungkih perkara iki? Biyen ki ewu apa kok saiki lagi diundha mono? Wah. Kang menggene ketok nek rada kakekku mung golek-golek perkara, kowe mung golek salahe kakangku. Ayo bloko wae, jane wiwit rada kakekku mau rawuh. Aku wis cubriya, Punta Aji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput, ning lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sakarepmu arep midana nganggo model apa wae ora apa-apa. Wah, nanging yen mung arep golek-goleke lupute, aku sing ora trima. Lan aku tak takon umpamane Punta Aji kakangku arep dipidana, banjur pidanane apa?
Merga saka gedhene kaluputane Puntadewa saka keparange Adi Guru bakal dipidana tan perbeda kaya Sudarmamu bakal dicemplung ing Yomani Loka Werkudara. Jaja muntaplir kinetap duka yasinipe netra kocak ngundarandir Werkudara kok ora maju mrene? Jagatane cilik. Seneng kene wae. Wah, rada kakekku kudu ngerti. Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Punta Aji kakangku bakal dicemplung ing Yomani. Werkudara sing ora trima. Loh, sebabe apa kita ora trima Werkudara? Aku wis kandha Pandhawa kuwi raga 5 jiwane siji. Lan kaya dinindhok sak petarangan mula gandeng rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Wah, semono uga Punta Aji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Loh. Lah banjur sapa sing makili? Aku wakile Werkudara. Pukulun. Mboten namung Kang Mas Werkudara nanging Harjuna inggih dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil, Pukulun. Krungu dhewe ora. Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar uga saguh dadi wakil. Tegese Punta Aji kakangku diwakili sedulure papat kuwi wis sah. Wah, diwakili wong papat. Mula ayo gage aku adepno. Pukulun Bathara Guru. Tak adepane mengko yen ana apa-apa tak tanggunge. Walah. Sing arep napa paukuman ki Puntadewa, lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat. Nek ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora ana sing munggah ning kayangan. Sena. Gandeng sing nandhang keluputan iki pun Kakang, mula aku wae sing iso ana ning kayangan rak. Gah. Iki perkarane ora cetha. Tegese diomong arep golek-golek perkara. Mula rada kakekku. Wah, oleh ora oleh. Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Punta Aji kakangku. Piye? Putu Prabu Punta. Nggih, yen mekaten kula sumanggaaken Pukulun. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Nger. Nedya makayangan maneh nganti kadang kita papat. Nggih, Pukulun. Sembah kula umiring jengkar paduka. Ya, Werkudara kek pamit ta kowe. Wah, Punta Aji kakangku. Aku njaluk pamit munggah ning kayangan dadi wakilmu. Ya Di. Surtiti ngati-ati aja ninggal dukulan prayoga Koko Prabu. Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Adikku Di sing padha praetna ati-ati ya Di kabeh.
dipun bidal Pandhawa sekawan lampah panglimunan umiring Bathara Narada. Nadyan Rina Satanana Janma ingkang nguninga Parandinana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi. Sawetawis Sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa. Bilih sedya den banjut dewa mila Sang Dewi sigra manjing sanggar palanggatan ngrungkepi pepadaning Sang Nata sarya nangis sesengguhan kaulah sarsa anggung karna. Prabu Yai Ratu, Yai Drupadi, sira Yai ngrungkepi pepadaning pun Kakang, sesengguhan nggonira nangis nganti daleweran waspamu. Kena ngapa? Kena ngapa selas-lagamu semurengu apa kleru tumindakipun Kakang? Mara gage matura napa Yai? Sinuwun. Astunipun paduka menika nalendra ingkang dideng pamawas luhur bebudanipun nanging menapa paduka boten enget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking sedya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa. Sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun kantos ing mangke lila legawa pinanjut dening dewa. Pinangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh. Lajeng menapa pedhaipun paduka Nyakrawati mbau denda menawi boten tinengken dening para kadang Pandhawa teges paduka ngenyampet kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancek-ancek dhateng kesangsaranipun kadang. Sinuwun. Yayah Tirata Brajalungit tiase wong agung Amarta. Parandiring batos hanutuh diri labet panangising putri Pancalaya ingkang garwa Dewi Drupadi. Kausa kocap saking sesaing raos genira nampi penandang sirnaning Pandhawa ingkang sekawan. Sigra ameleng cipta katarima panuwunira salirane saya mekar sak gunung, rong gunung, pitung gunung ngebahi sangkar pelanggatan. Tujune aku mbok elingke Drupadi. Oh ladalah umpama jagat iki ana wong wadon genep loro apa telu kaya Drupadi iki, tak kira jagat bakal ayem tentrem. Drupadi, kowe manggono ning wadukku ayo tak jak munggah ning kayangan. Oh dewa, orang wali dulur-dulurku kayangan tak obrak-abrik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis limbukan, Nduk. Iya, Mak. Iki rangka dalam rangkane opo, Mak, iki, Mak? Oh, iki dalam rangka umbul donga kagem orang tua kita mantan pegawai Gajah Mada iki lan lulusan lan dalang lulusan Eyang Dei Madrim. Yo. Nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Wah. Hayo mbok sabar. Mbok menawa mung durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar lan awake dhewe ning kene iki sing baku jaga utawa ngreksa kawilujengane para kadang Pandhawa kang kagyat risang kapirangu rirangkul kirempet kempet dosan rentaning bawana Yai piye Kang kok ketoke bumine geter bumine obah wah ana iki woi dian elok nek iki opo ya iki kok kaya ana lindu to biasane nek ning jero bumi sok ora krasa ya Dimas wah lah nek iki wah gek iki pirang eser mo gek wah ana apa iki nginteni nang kene wae Kang yo Harjoko blai blis lanat padha jek-jekan ayo kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira jagat Dewa Batara Dimas Antasena mulane kok para pepunden Pandhawa ora tumuli timbul genah disikara karo buta iki buta gedhe kowe murang tata mati dening aku kowe dikira aku ora ngerti kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara ayo aja mung kowe Antarja Antasena maju kabeh nggugu karepe dhewe buta culna Dimas Gatotkaca Kang sabar aja maju sik nek maju ora wurung ya mung mirang wis aku wae ayo culna dhisik kuwi Kakang Gatot apa dikira aku ora ngerti kowe kira ya wah sami aji kok dadi buta bareng. Wah. Kang Gatot, Kang Antarja kowe do lungguh ngisor. Do lungguh ngisor sik. Mengko kowe ndak malah kualat lho karo buta iki. Ya Dimas Gusik. Wis. Kok iso muni kualat karo buta kuwi? Wah, lah aku ki wis kenal sih. Aku wis kenal karo buta iki, elok tenan. Pakde. Kok dadak dadi buta barang ki ngopo sih kowe iki? Oh, adalah Antasena iki. Pancen Antasena ora iso diapusi. Yo, mulane aku dadi buta merga pepundenmu. Bapakmu, makmu cilik Arjuna lan kembar tiga munggah ning kayangan. Oh, arep dicemplungke kawah Candra di muka mula.
Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan dewa-dewa ora gelem nguwali adi-adiku. Wah, kekulon rima-rima. Lho Kang, wis preso to nek buta kae mau Siwa Sami Aji? Iya Dimas. Neng kok iso dadi buta gedene semono ya? Kowe pinangka pralambang yen kesabarane menungsa kuwi ana watese. Walaupun to ki wonge sabar. Neng yen kecenthok iso nesu ngono kae. Piye? Iso dadi buta gedhe. Iso gedhe kaya ngono kae. Aku ya iya, aku ki ya iso gedhe. Neng ana wektune dhewe-dhewe. Nek sok-sok gedhe ya kuwi ngertangi turu ngono kae. Apane Dimas wis ora usah dibahas kuwi apik. Banjur iki kepiye Dimas? Wis saiki ngene, iki para pepunden Pandhawa padha munggah ning kayangan sing bako awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebudak banyu bening. Iya, prayoga mangkono ngreksa karejaning negara Dimas. Iya, Kang. Kahang rus resumbar keterlindu bumi kunjing kualudo kuntur ketuk lae Jaramaya bungang tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulan jagat Kirinata. Ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur para Pandhawa bakal dicemplung ing Ngawacandra di muka. Inggih. Lajeng kula jumadung dawuh Ibu Benari. Jaramaya. Dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning kayangan Suralaya.
sing sejatine mung bakal dipidana, bakal dicemplung ing kawah Candra di muka. Lah mestine iki negara Ngamarta banjur suwung mlojok nganti anak-anak pendhok padha nututi munggah ning kayangan. Gagironen godanen yen perlu negara Ngamarta padha rusaken. Lan kowe kabeh tak keparangake mangsa para turun-turune Pandhawa. Inggih ngestuhaken dawuh Ibu Betari. Lajeng bidal kula wenjang punapa. Ora kitang colok lintang sampung obor budal dina iki uga. Inggih. Nyuwun pangestu la dalah wadyabala baju barat kabeh wae klo. Budal ning Ngamarta do golek pangan iki mengko. Wah, inggih, mangan, madang coy iki madang.
Ayo, do mangkat kabeh, mangkat. Buta-buta kuwi kan do mangkat ora weng modang-madang kowe. Ayo, mangkat. Wah. As. Utus. Ayo ke dong angkat. Woi. As. Out. Woi. Out.